Wah, Bro, kepriye iki Pak Wah, tempo rendeng kaya ngene iki Pak Wah. Sumpek anane ora awan ora bengi udan terus pan mangan wadang ngono ngeplok sego iki kambane ora ana lawuhe Pak Wah, sego glinting. Maring kebon Pak Wah, nutur-nutur babal gori apa pan digodhog tutul sambel Pak Wah, Pak. Didurup engko tuturaken kelapa nutur kelapa ngon tanggane ngana mbok menawan sing gigal durung mlayan iki. Ae Pak Wah, mlayan. Metil siji, ngotil paha ngotil ora sah nembung. Lah kepriye nyatane wong padha butuh lelep ki butuh lawuh. Wong kepriye njajal. Heeh. Wong nyatane wong timbang sego glinting wudu renana lawuhe, suka metil sih Pak wo. Mengapa iki? Hmm, eh, ah, ora ngotil ora masa dokum. Ora dokum ora wong ngotil pan dipangan ora didol Kak. Pan digrombyang, pan durup iki Pak Wo. Apa tutul sambel godhog sanane wong bumbune paling royco tok lha kepriye. Masa dokuma ora dokum Pak Wo. Nembungi karo wite wong nyatane sing duwene iki wit Kak. Kepriye ngene Pak Wo? Ya Allah. Tempo rendeng ngenes ngene Pak Wo.